Sampeyan disone endi iki desane endi? Kulo Kediwan, sing kelairan. Hah? Medeni wong mantane. Padokone berarti. Desa endi? Kediwan. Iki. Ya padokone. Bisa eh? Asik termaru nang yo. Pete salat. Padokone iki apa sik? Jane ora oleh. Wong rabi padha kene. Kedung ngombo, kedung rejo ya ora oleh. Kok kediwan. Kok ta ngarepe? Nggih. Lha iki. Kak. Kediwan. Iki mesti rum ka. Ka. Lha iki. Kedung rejo. Lha bener ta. Ka oleh. Lah gek konane kono kuwi. Iki nek gurung dipindah alamatmu gak kena. Kowe kudu pindah omah dhisik ujane. Di ora ora maksudmu kuwi ora ning rabine gak ning kediwan. Ora ngene ndi mu? Ya mboten. Mboten. Kok nikah oleh ditempi. Tempi. Wastene mbangun nikah kuwi tempi. Disone sesek sing dipindah. Disone. Heeh. Sesek. Wah, jadi tiba ke diwan pindah neng di gue bedung rejo gue buang itu juga lagi kena gue. Gue mau gitu danyange ke diwan kena lo diganti sih. Kedung rejo, makanya gue lihat di sana tidak kedung rejo di sini tidak ngalor ngulon. Pindah. Kediwan mbek kedung rejo. Sing nembe niki baru nikah, sakjane Bagilan. Bagilan. Kula tenggen kan campur pindah dadi Bagilan niku. Enggan singgan kono. Bagilan. Bagilan Jogoro. Ujung Negoro. Tapi sakjane tidak kontrak lek teng umpah dalem. Niku mantap terus. Sak bacane mantel haji niku. Terus sampe Pilih ngantes songo nih, kukut itu ya. Kukut, bangkrut, tersik. Minyaknya dari awal. Minyak apa? Minyak, sama nonton. Berhasil apa ya? Oke, terus terkawan berhasil. Gagal ya, biar gagal. Dibuji uang. Oke, dibuji uang, terus Gagal. Terus di pulau ke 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 pulau batik Madrid. Wi
anak trune Mbah Jayabaya sik omong-omong sing di wilayah kuwi ya. Sik ya, tak omongan sik. Engko tebusan. Bancake ning kono kena ning kene debas sing paling bancak tak omong-omong sik sidel medeni wong kuwi. Rabi bu kuwi apik, emak desone sing apik. Tempuk kok. Tak ruwate dhisik. Minum, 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 minum. Cabai harus berbarang, wes. Ya jangan tak pilak, tak riat, tak rialah tadi tu. Lagi. Iya no. Nenek mendapati dukun-dukun sembuh parani kena santai atau bukan kena opo sampai. Enten semuni kena santai, santai semuni kena jauh. Enten semuni di lagi, senutup sandangan. Wah, kok kok banget katanya. Ya kok terus rene ya apa ya? Lah kalau niku boleh to. Kok dilalah? Dilalah. Kok komen to ngene, postingane iki. Lho, kan TikTok. Pak, iki sama nek ora digerakno mesti apa orang iki mau juga gak ngono lho, Mas. Nanti kita bayu dulu. Ya wis. Langsung. Aku bengi live gak mbok delok live ning TikTok ya. Mboten nate ngetes tenan. Terus ge dicari niku komen jam terus suara injinge iki terus mriki niku. Wes ya iso iso ning BMI TV. Dalam? BMI TV apa kok TV? Nang TikTok lho. TikTok lho. Apa TikTok kan ya? Gini sih kan tanya. Langgo siap official sang. Waktu TV official. Di tapi mesti di tapi apa ini? Kurang komen. Terus si anu. Kalau aku aneh juga di vlognya ada faktor edisi. Setiap kalau tahu tuh bingung cecak nih kok gancar. Demit ini. Lagi. Lagi kalau tahu tuh. Lagi ini apa tuh? Barat. Kok tahu tuh mau? Agar ada kalau tahu tuh. Cecak tuh. Barat barat. Dan nek digarap pengegitan garapan wong sing garap sampah diulak. Di TikTok disebut sebut. Oke. Di lewange. Tak simpen kok sapa. Ketekelo. Tuh jualan. Lu niki lho. Sebab kemudi mohon kalau ada cecak negeri itu, aku mesti bawa kata dia. Cecak itu dia yang kel. Lagi dukun, bukan perang dukun loh pak. Eh perang mau pintar kok dukun purane. Perang mau pintar loh pak. Walau walau begitu. Nek kali itu salah lantur lah. Isi celah celah sih ada menjadi wangi. Atas dikon adis di laut. Wah, adis di laut be. Mana enggak? Jamrolas bengi ketika dikun di laut tak lakoni. Ngetek ke dikun ngetek di kus nih. Ampun ampun. Mungkin kusnya gak di ilmu suki. Nah ilmu kuku ilmu suki. Pas ini kan betah ke ilmu suki di kuku lo komen. Lah kenapa ini orang ilmu suki ya? Jadi wong-wong gak iso ngijasai apa gung ijasai sama ilmu suki. Iso ngaji Quran gak sampean? Iso ngaji Quran. Ya mau tadi ilmu suki ya. Nembak waca iki amal suki iku insyaallah ora bakal fakir. Nek ketan nunggu jalo apa dituruti. Ya, ini nih jalur belum bicara di sumber suke. Nah, ngono loh, aku asal ngono, itu kebusan. Nomor loro ngamal di ilmu suke, tapi mundi hati, tapi mundi. Langsung suke gitu sampean. Jalur ini malam dulu, langsung suke gak ada setahun. Ya, amin. Iya, amin. Di, tapi ini aku rekaman, aku rekaman. Iki jadi miliarder ya, jadi triliunan kok sawangan nih. Ya, ya. Sopo wae sing pengen jadi miliarder. Ini duit lu keren. Atau bolong ini duit. Satos. Iki kok gak hilang ya? Gak hilang ya?
sing apik, sing apik. Sing apik. Lha ya. Sing apik. Lha iki kok sing apik tapi 50. Tapi yo nang bendae kok gak kasih nomor jalan. Ya enak, ini patul e kanca-kancane. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam. Sapa wae sing nyekel dhuwit iki kudu bersyukur. Ya Allah, kula bersyukur atas kenikmatan ingkang panjenengan paringaken dumateng kula kang rupane dhuwit. Wes kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin siji. Nama loro njaluka pangapura ana ing asaning Gusti Allah. Gusti Allah, kula matur nuwun sanget dhateng panjenengan ingkang panjenengan paring dumateng kula rezeki kang rupaning dhuwit. Kula nyuwun pangapunten supados dhuwit niki mboten dadosaken fitnah. Enak ta? Dhuwit iki sedekah utawa fitnah kang masalah. Sedekah kurang yo bermasalah. Zakate kurang yo bermasalah. Yo ya. Salah ngendung ya bermasalah dadi fitnah. Ya lho pangapura, ben dhuwit iki kok kancane padha teka. Kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan Gusti. Mugia kemawon bilih kawula napa rezeki dhateng panjenengan kang rupaning dhuwit. Tambah syukur kula dumateng panjenengan malimpah ruah. Kanthi ucapan astagfirullahaladzim. Iki para ping 100. Yes, nomor 3. Kalo nyuwun dumateng panjenengan bagi duit ingkang kathah melimpah ruah dan melibadah ngabuti marang panjenengan. Kanthi ucapan al-fatihah. Maca fatihah sampean. Wis, fatihah minimal 11 kali, mentok-mentoke 41. Wes mentok niku. Lha kok sampean iki duwe waktu longgar tambahno 41, 41, 41. Paham ya ping 3 berarti piro? Piro le? Mas 1. Hah? Ya suwi ya. Wes engko duwite tau kok diwiti. Sampeyan nyambut ora patek gotro tapi rezeki mung akeh. Balik nih, nyambut gawe gak patek gotro misalkan gelaput minyak ya kadang kan. Dapat minyak sampean kok gitu. Terus rezekimu sak pirang-pirang. Wes, nek wis nambah dhuwit saka pengiran, sedekahno sak tutupe. Senengno nek wis sedekah bungano atine wong, ben dhuwit iki bungah marang panjenengan. Wes, maca selawat Jibril. Ya Allah, ngati sedekah jariah netepi perintahipun panjenengan. Kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallim. Sing tulis sapa Jibril wa tonen sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallim. Dibaca sak cukup ae. Lanjut ya, amalamu badhe salat, badhe salat yuk duitmu ilmu sugih. Yes, ilmu suki ini macam-macam. Enak sing soko wirid, wirid ini subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wa Allahu akbar wala haula wala quwata illa billahil ayatin. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah ala kulli hal. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim. Karo la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil. Amin. Iwo tawe, dadi salat. Nah, sama Al-Qur'an maca surat Ali Imran 16:17. Ora bakal fakir saya mak sugih bondo sugih donya. Niku pun perjanjiane mengira dalam manungsa iki wadon. Amalane bismillahirrahmanirrahim. Kulillahumma malikal mulki tu'til kama tasya'u wa tanzilul mulka mimman tasya'u wa tu'izzu man tasya'u wa tu'dilu man tasya'u biyadikal qadir innaka 'ala kulli syai'in qadir. Tuliju laila fin nahari wa tuliju naharu fin laili wa tuliju al-hayya minal mayti wa tuliju al-mayta minal hayi wa tarzuku man tasya'u biyadikal hisab. Nek sampean apal wacan ping 11, nek ora patek apal maca sitok gak apa-apa, loro gak metu gak apa-apa bebas. Cuma teng maca. Wes ya lanjut. Wacan Quran yo nek sing iso nekane dhuwit. Disamping maca iku maca
Laqad ja'akum. Apa itu? Laqad ja'akum lat akhir atau bah kalau enggak salah. 118 119 second mana ya? Cek mana aku keliru. Sing diwaca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma antum 'alaihi sunnah wa antum bil mu'minin ra'ufur rahim fa in tawallaw fa qad ghafiya Allah la ilaha illallah wa tawallatu wa rabbul 'alamin. Diwaca ping 11. Kok isik longgar meneh maca surat akhir surat Al-Kasr, selikur nanti patikur. Tapi awalono maca ta'awudz di sya'udhu billahi minasyaitonir rajim ping 3, basmalah ping 1, Allahumma salimna wal muslimin ping 3, Allahumma ajina minana ping 3, terus maca lau angzana hadal Qur'an ala jadhanin ra'aitahu khasi'an tasadi amin khasi'ati lalatil kalam sarunan dari buali nasil alahum yakafasirun wa'ala ladhi la ilaha illa wa'alimul ghaibi wa syadati wa rahmanul rahim wa'ala ladhi la ilaha illa wa'al malik rupatisu salamul mu'minul wa'alul jabal mutajabisan Allahi amma yusikun wa'allahu khalikul bari'ul musawirul lal asmal kuna syabitulah mafri samawati wa'ali wa'ala adhi kaki ditambah yang arep turu utawa tangi turu sampean pilih salah sitok mbok pilih kabeh ora apa-apa maca surat Yasin Rahman Waqiah pengen dadi miliarder nek gak ora usah mbok waca ora apa repot yen pengen dadi miliarder kuwi waca gak apa-apa niat ingsun sugi bondo sugi donya sugi mas pices raja brono nyambut gaene gangsal lancar rezekine sak pirang-pirang ingkang saking lor kidul kula ketang padha tumeka dewi-dewi ingkang saka ndukur ceblok ingkang saking bumi padha dukul dewi-dewi dewi dungane kuwi maca Al-Fatihah wis saiki langsung praktekke langsung wis ya dil acelokno. Iki kok setahun ya. Setahun miladir sampean ya. Nggih. Amin. Mungkin utang-utang ketutup kabeh. Dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi wa dzurriyyati wa uladi. Wa dzurriyyatihi ya. Syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dumateng ingkang mulya Nabiullah Khidir alaihissalam, Nabiullah Ibrahim alaihissalam, Nabiullah Dawud alaihissalam, Nabiullah Sulaiman alaihissalam, lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dumateng ingkang mulya malaikat arba'ah, malaikat muqarrabin. Jabil khusus dumateng ingkang mulya malaikat Jibril alaihissalam, Mikail alaihissalam, Izrail alaihissalam, Israfil alaihissalam, lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dumateng ingkang mulya Wali Songo, Wasya Subakir. Lahumul Fatihah. Alhamdulillah minas syaitan jim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Salam ingsun dumateng Hidratus Syekh Wes Al-Qarni Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Imam Bahauddin An-Nasabandi, Syekh Imam Abu Hasan Asadiri, Syekh Abdullah bin Sator, Syekh Ahmad Aqijani, Syekh Imam Abdul Salam Ibnu Masisi. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyambut gawemu daerah Bojonegoro karo ndi, Kang? Wonocolo. Bisane Wonocolo. Cikal bakal sing bapak desa Wonocolo, aku titip marang awakmu.
Iki anak lanang sama jenengmu. Edi Susanto. Iki jenenge. Edi. Iki cikal bakal sing babat Bojonegoro. Termasuk Prabu Angkling Darmo. Nah. Sak anak turune. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyating sun leburaken daya kramate. Daya muzate aurat wit pasugian. Lebu dhewe iki kanggo nyuwedhot. Kalau pun lo gini, lo dibuktikan sendiri, mereka dibuktikan gak ngerti wingu rasane, orang ngerti wingu HGKT, orang ngerti wingu ilmu kasunyatan. Ya, itu gawon gak hilang ya, gak boleh hilang. Sebenarnya gue sama nyambut gawe guna no pikiranmu, sing jernih ya, sing jernih, hatimu sing jernih. Kita harus mempunyai motivasi untuk hidup kaya raya dan hati senang, semuanya senang. Bunga lo sembarang kalir, enggak hutangmu ke sawi kok. Kok sokoyo kon yumi ilmu nih, ilmu kasunyatan. Yang sama nih soalnya neng nih sopo sopo manungso atau sapo tu foto kita manungso. Lo sama di sini nih Gusti Allah. Bawa sama neng warung dan dibayari. Aja saiki nih wes titik susamu hilang. Gue nih sifat melarat hilang, tak gua sifat melarat ya hari ini. Lebur manung gajati oneng badan jasmani rohani kusom. Edi susah. Edi. Ganti ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman. Wa innahu Bismillahirrahmanirrahim. Yang tak lebur no marang sampean itu indue ilmu sugih jenenge surat Sulaiman. Ya tak lebur no sampean. Wong loro karo dhuwit iki. Dadi sugih bondo, sugih donya, sugih mas becik saja brono ya sugih dhuwit nyambut gawe ne gangsal lancar. Ingkang gangsal raken ingkang lanyaraken inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka lungane sing diwaca urutane ngene ya urutan. Sing khusus ilmu sugih tingkat tinggi sing dadi miliarder. Bismillahirrahmanirrahim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim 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 Bismillahirrahmanirrahim innahu Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim innahu Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim. Ya ghani ya mughni ya fata ya rajak ya ghani ya mughni ya fata ya rajak ya ghani ya mughni fata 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 rajak ya ghani ya mughni ya ghani ya mughni fata rajak ya ghani ya mughni fata rajak ya ghani ya mughni fata rajak ya ghani ya mughni ya fata ya rajak ya ghani ya mughni ya fata rajak ya ghani ya mughni ya fata rajak ya ghani ya mughni ya fata ya rajak ya ghani ya mughni ya fata rajak ya ghani ya mughni ya fata rajak ya ghani ya mughni ya fata ya rajak ya ghani ya mughni ya fata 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 rajak
Ya Allah ya Latif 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 ya Latif. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kata ya rabbaku ya kata ya rabbaku ya kata ya rabbaku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kata ya rabbaku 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 ya kata. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wa Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Ing senyuwun jen kawal. Ing wong loro iki pasukan malaikat Jabaniyah, pasukan malaikat Kafatil jumlahe 70.000 malaikat. Ngreksa panjenengan kekalih supaya anggut anggenipun nyambut gawe gek enek gangguan. Kejahatan makhluk langit, makhluk bumi. Kanti ucapan subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wa allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Ugi salam ingsun dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semata-mata kita sedaya nyuwun syafaatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun rahmate Gusti Allah supados nyambut gawe ini gangsal lancar dados miliarder. Kanthi ucapan assalamualaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamualaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa liman nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa liman nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa liman nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa liman nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa liman nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa liman nasir. Wala Subhanallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil adzim. Bismillahirrahmanirrahim. Inni wajhtu wajhi lil ladzi fatara samawati wal ardha hanifan muslimam wa lam yakun musyrikin salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Ditutup nganggo wacan awake dhewe njaluk pangapura marang Gusti Allah, ugi sampeyan njalukke pangapura marang wong tuwa loro ya. Njaluk keramate wong tuwa loro. Iku sing sampeyan ngerti wacane. Nek gak mbok waca kurang barokah urip. Awake dhewe wong tuwa loro ya. Mbuh isih urip, mbuh wis ora ana tetep dijalukke pangapura marang Gusti Allah.
supaya sambung dungane awake dhewe marang Gusti Allah tingkatane tingkatan keramat. Ngene Kang ya, tingkatane tingkatan keramat utawa dungane wong tuwa loro walaupun wis ora ana iman iki 70 wong. Ampuh tenan. Dungane ngene Kang diwaca ping 5 ya ning kitab Tambulugo Filin menek keterangan. Wong kon dungane wong tuwa loro ping 5. Dungane ngene. Allahumma ighfirli dunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Apa ya enak? Allahumma ighfirli dunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfirli dunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ngawacan pinulmo eh nek badhe maca amalan sing urutane kaya ngene iki mau mulai dino iki lan selawase niatono sampean urip bebarengan karo Gusti Allah ning pikiranmu ning atimu kudu gelem ngangen-ngangen utawa tawajuh yen Gusti Allah iku maha kaya raya. Semoga bakal mudane iki segawe panyuwune makhluk termasuk panjenengan termasuk kula. Dan orang kurang sandang pangan. Nek wis modal ditutup sampean donga. Dungane penteng-pentengan, enteng-entengan enarian monggo salat njet ora popo. Apa yuk? Salatan tun jinabiyah min jamil ahwali wal afati wa taktiha nabiyah jamiyah khajat wa tutahiru nabiyah min jamil syayat wa tatfau nabiyah inda ka'ala darajat wa tubaliku nabiyah sanggoyati min jamil khairati fil khayati wa batal mamat. Allahumma sholli sholatan kamilah tawa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin ladzi tanzalu bil qudwati farijul bil qurbati wa fil kawai wa tunalu bi rogo ibu wa husnul qawati tasbang lumamu bi ajil kari walali wa sobi bi kamati wa la fasin bi adati kulli malam lak la ilaha illallah al malikul qadir mukmin muhammadur rasulullah sadiqul watlamin qul lahumma malikal mulki tudim kama tasha wa tadil mukami ma tasha wa tuzim ma tasha wa tudim ma tasha bi adika qadina ala polisi engko dituli julala bina diwaturi juna rafina liwaturi jul khayal minal maiti waturi jul maita minal kai watal zukuman tasya'u bi wal kisab laqad ja'akum laqad ja'akum laqad laqad ja'akum rasulun min anfusikum majisun alaihi wa alaikum majisun alaikum bil mu'minin ar-ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa wa tawakkaltu ala rabbil asadim. Allahumma sallimna wal muslimin Allahumma sallimna wal muslimin Allahumma sallimna wal muslimin Allahumma ajina minar Allahumma ajina minar Allahumma ajina minar lawan sana hatul qur'an ala jabalin ra'aitahu khashi'an mutashaddian min khashyatillah wa tilkal amsalu radribu nasil ala hum yatafakkarun wallahu la ilaha illa huwa wa lahu al-ghaibi wa shadaqi wa rahman rabbil alamin la ilaha illa al-malikul quddus salamul mu'min innama jabal mutaqabbilan Allah amma yusikun walal qalbu bari al-zamir wa asma'u qul asami ulama bi samawati wa li wa la yurka fi rabbana atina min ladunka rahmatan wa hiya lana min amsaka rabbana taqabbal minna innaka antas samiu alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana la tuakhidna in nasina aw akhtana rabbana wa tahmil alaina isma kama kama qala la ilaha illa anta rabbana wa la tuqam minna ma la taqata la bi wa huwa rabbana wa kamna kamalna fansuna lal qawmil kafirin. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ali wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya jalla ya jalla sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Nyating pun leburakan doyo mukjiate ayat 1000 dinar
Lepun mati iki sing nggih bakal sugih bondo sugih donya sugih mati cis raja kono nyambut gawene gansal lancar rezekine melimpah ruah. Rezeki ingkang saking arah lor kidul etang kula padha tumeka ingkang saking dhuwur padha ceblok rontok dewi-dewi ingkang saking bumi termasuk minyak kang ya padha tumpul dewi-dewi tumpule melimpah ruah. Kanjeng ucapan bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni as'aluka bi haqqi bismillahirrahmanirrahim wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa al-amri qad ja'a wa kulli shay'in qadra Allahumma tawwil umurana wa shaf'a ajsadana wa lawin qurbana wa sabit imanana wa aqil amalana wa wasi' arzaqona wa wasi arzaqona wa wasi arzaqona wa laqad qaribna wa nishad abidna wa qati khawaijana fi dinni wa dunya wa akhirah innaka ala kulli shay'in qadir ya hayy ya qayyum ya ilahana wa ilaha kulli shay'in wa qita la ilaha illa anta walhamdulillahi rabbil alamin. Mulai hari ini dan untuk selamanya pesan kula marang panjenengan sing tak ijazahi ilmu sugih bondo sugih donya sugih mapice swaja brono nyambut gawe lancar gansar uga sampean dadi miliarder ya mulai tang turu nganti arep turu pokok wiridan sholawatan istighfar maca Quran lumo syukur-syukur ilmu pusing di YouTube aurat wirid mbah pri encakno diamalke karo mlaku karo mlayu karo layah-layah. Dasar hukum ini inna fi khalqis samawati wal ardi waktilafi laili wa nahari la ayati li ulil albab alladzina yadzkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fakina adzabannar. Ali Imran 190 ngantos 191 bener-bener amal no isuk nanti ibadah wajib sing kencang sunah ya tambah no penak wadure tambah barokah pun sama tutup matur pun bisa lelang ya gitu. Kok enak dadi wong sugih seneng-seneng sedekah kan. Iki lagi wong ndi ya? Kulo ya pengen sugih. Dia pengen sugih, mau sugih sak. Apa sugih? Ya pengen sugih, pengen miliarder. Kan pas sugih kulo. Kulo kudu nangkep. Kulo niki kali kali niki kan diijazahi kare Amalan terbaik. Isuk ngatek bengi iki wis pang ibadah tok marang bocah kalau nyambut gawe karo layah-layah karo tengok-tengok. Hidupmu saiki bareng karo Gusti Allah. Titik. Nyating sun urip bebarengan karo Gusti Allah Al-Fatihah. Nikmatono urip kuwi. Aja maca tok. Tapi nikmatono urip kuwi. Paham ya? Jadi pengen robana di nabi dunia kan sama. Ya orang, nah ilmu metodenya beda. Ilmu gue beda kok, ilmu gue ilmu kasus nyata. Gusti Allah bunga, no seneng no. Awakmu ya bunga no seneng, ya podo seneng. Paham ya? Gue jadi roro neng atungga seneng no pangeranmu, awakmu ya seneng no. Paham ya? Perintah Allah apa yang lakukan no? Contohnya, aladina yung fikuna fi syaroi wa doroi gak terus yang gitu sedekah yang akeh jadilah pemaaf kalau menahan hawa amarah supaya sama ditok jadi wong kang muksinin gak lek musuh awakmu perintah Allah kabeh lakonono kaya watawa sabil khat watawa sabil sabil
Ya ngomong sing bener, ngejak wong malah perkara sabar. Contohnya kan perintah Allah kuwi. Aladina yang fikuna fi syara ibadur iwal kadibin al faida wal afina lin nasi wallahu yuhibbul muslimin. Awake dhewe dikongkon karo pangeran supaya dadi wong kang muhsin, wong kang bagus. Dikongkon sedekah, baik dikala bunga maupun dosa. Menahan hawa amarah jadilah pemaaf, ini perintah. Kalau ini misalkan contohnya apa kuwi apa ya nek awake dhewe di masalah apa wae dikeko njaluk marang pangeran kanthi kahanan sabar kira lan salat kira maksude awake dikongkon sabar lan dikongkon salat kanggo ngabulke kadatipun panjenengan paham ya. Perintah ki akeh ya lakonono, perintah kaji nek dhewe lakonono, perintah berkorban ya lakonono. Awake dhewe kok lakoni perkara apa mung korban. Ya asolatu imaduddin, dadi yen mati salat awakmu karena itu jadi tiang agama ya salat ya perintah Allah kabeh ku lakonono. Larangane ya kaya molimo ya buan kabeh ditinggalkan. Insyaallah aman. Dhewe ya. Tak cek sifat marat. Duh, wong dile wile. Anak nah. Lah kaya sapa? Duh, ndelana. Ini tak gue, kan kok ndelana yo. Masuk rono lho yo. Iya, nah. Rasa kaya lagi gimana? Udah pengen suki apa kaya aneh gitu kini? Rasa satu ya, aku nak mulai watuk-watuk ya nyating jen dua sifat marah patok di bantal cek. Nah patok kan patok loropo ya patok kan loropo sakit apa cuman itu loropo sakit apa bu masalah apa ini kembali dari lingkungan nah masalah apa? Jadi itu ya lagi lah apa lagi? Anaknya? Matu? Lalu apa? Buat sembuh pokoknya ya? Buat sembuh ya? Kalau bulan kali musuh ke bondo, suki dunia, mas pikir jodoh Mas Pice soal jogolnya buat Dewi atau kakak bismillah mungkin cek atas batal tes. Nah, nah, nah batal nah, aman. Ayo tes apa bang? Nah, batal nah, nah, nah. Iki latih ceritane sedap. Tanahus sedap, tanahus sedap, salah sedap. Nih, saya ini beritahu ini. Kalau aku ya, saya ini nganggu selamat sih. Nyating sun, wiridian, kebarengan, Gusti Allah, kebarengan, Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kebarengan para rasul, para nabi, para wali, dan para malaikat sang alam dunia dan ucapan dan seterusnya bisa sampai sampean sak isomu, sak senengmu, bungahno atimu, bungahno pikiranmu. Wiritane lewat mlebu metuning nafas, lewat obah oseng awah. Masuk sampan numpak kendaraan tetep wiridan selawatan ikhtibar maca Quran ya sak dungung. Tenangno atimu, tenangno pikiranmu,
bunga no pengiranmu, insya Allah jika idaran padang sak padang padang ini nanti panggil rezeki yang kata yang melimpah barokah. Kat matulun. Lu misalnya tinggi semat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.